Yen wengi rumangsa arena lamun rina kumudu enggal wengi kali isi antroneng kalabu dah komplit kok co Mas Swantoyo sakdrone wengi telepon Mas Gareng tanggal 19 ring alhamdulillah saged tenan Mas ya. Setengah 11 bingi telepon Mas iki. Wah, kancaku iki kira-kira ngajak apa iki jebule. Langsung ketemu COD. Alhamdulillah Mas iki. Ya kok aku yo ngerti kowe ndak kok ya. Kali si antroneng kalabu ambab baratias moro pombo kaki linduran ka laneng turu enggal sulis tiya ing warana mamajang yos wekang sepi yen kelingan mring sliramu aduh kaya rindu cit hatiku yen siang tansah katon malelo hatalu tatah bisa nendro ya arep urip bebarengan bunga susah hati lakon henti nanging aku orang ngira yen sliramu apa anku hanandang lo
Lajeng siang bapak ibu, segeng rawuhipun, segeng pinaraipun kanthi sekeca. Mersani Madukara campur sari, kagiyaraken langsung lumantar Ananda Audio Surugaya HR Multimedia Shopping. Kelingan lelakonku aduh kaya rindut si hatiku yeah, siang tanpa katon halo tatan bisa nendro apa seliran mewe selali tatan desa mono nate janji siang puniki seneng kuyung pengendang kondang bapak menika nggih dalang nggih pengendang tayub nggih pengendang ledek menika wonten Mas Dalang Genjur asli dataran saking Surakarta hadine ngrat lha nak dilok langsung dagdeg men ketok omonganmu wis ngerti nak kowe iki dalang kok hawes pas dine lelakonku aduh aku mong tutu hanarimo sapa kang bisa haparengku sapa kan thank you.
Sponsori dari minuman tren di masa kini, es teh jumbo 3000-an Bapak Ibu, beli satu dapat dua ya. Dengan membayar 3000 rupiah dengan dapat es teh jumbo 2 gelas ya. Alhamdulillah, biar tekor akal sesohor. Kados sing kendang niki golek mboten duwe apa niku pahala tok. Alhamdulillah ya Allah. Wes pasti nelalakon aku, aku mongku tunarimo, sapa kang bisa paringku sando engganku nan. Ini gasik bapak, pesindene gasik, biasanya bar beduk kayak jejer gambyong. Aku seneng mbah lanang mbah jenggot. Mbah jenggot mana pesan kok bar jejer gambyong luaran tayub lureng sentiko dawuh mbah jenggot. Alhamdulillah. Sehat mbah jenggot? Sampun kelabuk jagung? Alhamdulillah. Kulo dereng. Nggih pak niki umpami. Gini kulo dibutuh kulo kapak gitu dipangan ular gitu kok gitu. Wes pasti nih lelakon aku mongku tunarimo. Yeah!
bodoh. Sigrohanoto Paris Gumelareng Beki Dambyak-dambyak Kumrek Kod Lambai Bidarong Rapyak Watang Akate Gumelareng Beki sreng gumuro madu koro campur sari nuwun kula nderekaken. Sinau yo kata-kata saking pambiyoro audition system Ananda Ananda sound system Mas Nanang CS Kelasan gayer bisa sembuh. Kabupaten Gerobokan bertemu Jawa Tengah Indonesia. Diabadikan langsung dari teman-teman kerabat kerja. Audio besar di shooting HR. We'll be right back.
dusun Kepok Desa Karangsono Karanglayu. Telepon Bapak Ruswanto Ibu Nuryati. Budhalipun punakawan Gareng Petruk Bagong Ngabiyantara ana laladan Kepoh Yudhayun Sedika dawuh lurai alon-alon wae anggonmu tindak jare Mbah Jenggot ki nak alon-alon waton kelakon jare Mbah Jenggot menika naan gremat-gremet waton selamat oleh-oleh dawuh lurai. Ngombe mu kopi wagu no sorry ye gareng wis gawa loro tak gem karo banteng ngaturaken salam kalujengan sawetawis mboten ateges kula gembel kamardikan panjenengan anggenipun sekeca wawan pangandikan sekeca lelenggah naranging kemarang kula saring sangat dagadang madu koro campur sari ngaturaken salam taklim kunjuk poro rawuh janibu kanti mausan basmalah panglipur suko parisko kemarang badi kawinitan audzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sorry ya kalau ada yang jawab. Alasannya Mbah Jenggot itu ngantuk reng. Yoyo ya prihatin dirakat. Mbak ya. Suwan telepon Bapak Ruswanto Ibu Nuryati akhiripun Bayangkari Tasakuran. Kelahiran Putra Kinasih Rokomat Bagus Muhammad Arsa Al-Fatih. Nyuwun donga panjenengan. Nyuwun restu pini sepuh sedayanipun wonten lalat dan kepoh Karangsono Dik Muhammad Arsa Al-Fatih estu dewasa dados putra ingkang soleh. Donga panjenengan pikantuk kanugrahanipun saking Gusti Allah estu dados putra ingkang bekti bapa biyungipun. Donga panjenengan insyaallah dados putra ingkang pinter sakabiyane pinter sekolahe pinter ngajine, pinter nyambut gawe, Allahumma amin. Ingkang kula hormati para rawuh, ngaturaken lajeng rawuh panjenengan pinaraan kanthi sekeca mardu dalah martikane penggalih. Song-song agung Bapak Kepala Desa Desa Karangsono, sumrambah ngasinipun Bapak Perangkat Desa Desa Karangsono estu, lumantar pangestu panjenengan, kula sarencang kadang-kadang madu koro campur sari saged sowan ngabiyantara. Kesempatan sampun mboyong wonten sekawan pesinden sekawan Larasati mereka setunggal boko sawiji kepareng kula jumenengaken kunjuk para rawuh sanipun satelipun pesinden sowan saking Purwodadi rakotane sing dadi rakyo nyatane manis ramah tamah merdu suaranya tapi agak judes Mbak Niken Laras. Jumeneng sampai saya tak derek ayo di
tas gendong siji nggawa rangsang siji malah nganggone daster kok Mbak Jenggot. Loh ben gampang Mas. Jangan-jangan. Apa? Pertanyaannya. Apa Mas? Nak nggo daster ki bar ngopo to cah ayu? Ora ono. Kabeh wong wedok ki seneng nganggo daster mergane luwih gampang. Ora, aku ngira kancaku malah nggo pakaian renang kok. Ngono. Lejeng ya ana ana lalat tengkok karang sono. Dewi manunggal menika presiden ugi saking Purwodadi malih. Sawetawis menika dataran saking Surakarta Hadiningrat. Sanipun Madukara Mbak Ayu. Yuyun Mahendra. Madukara pusat men ranek kowe lho. Potong 300. Lah nggih kawontenan nak Mas. Ya ora apa-apa ning ya piye. Setunggal kalih Widowati Larasati pesinden sampun jumeneng. Sinden ingkang angka katiga menika tebih sawanipun Bapak saking Laladan Kabupaten Boyolali tersenyum. Mapan wonten Kecamatan Wonosamudra, mapan wonten Desa Berca. Mbak Ayu Tias. Monggo. Siang Mbak Tias. Nggih, katur milujeng siang Mas Gareng. Aku iki kadang ya mikir kowe ning kowe iki ora ngerti nak dipikir. Lah piye to Mas? Sliramu ki ya wis omah-omah duwe garwa ya bagus. Angger makarya kok dhewean ki pertanyaannya. Lah ya. Kowe iki jek apik ora omah-omahmu. Lah kaya dicetakno ning kene lho. Timbang tak batin kok tak batin malah dadi udun. Ya ora usah dibatin. Lah masmu kerja apa nang ndi to no? Lah ya cek koyo sing kae to jawabanku. Piye? Nah sing kae ya lali to Mas wis tak jawab boleh bali kok ya. Aku ki tak gedekno Mas. Bojo kok digadekke bajingan, bajingan. Ya ben berpenghasilan to Mbak. Pokoke ngomong wae nek bojomu mbok kon kerja. Ngono kok mbok gadekke ya. Kok alhamdulillah. Setunggal kali tiga widowati sampun jumeneng Bapak. Menika bintang tamu ingkang angka sekawan, pesinden ingkang angka papat. Tebih pinanganipun saking Desa Gedangan. Saking Ladan Dusun Banyupait. Mbak Ayu, sapa namanya kan? Mbak Eni Sanjaya. Di kelas Mas di fokus ya. Senyum sedikit. Orang ngerti nak kowe iki dibatin gareng. Piye to mbok batin piye to Mas? Cetho nak pacarmu kuwi ya bagus ganteng. Heeh. Angger main kok dhewean kepara malah diterke ibu. Jane iki jek duwe pacar apa ora? Lho aku duwe lho Mas. Biasane iki ya ngeterke. Lho pacarku ki merantau kok. Kamu alah kan duwe nak pacarmu mbok kon kerja. Lho kok padha Mbak? Mbok padha. Kondo iki nak pacarmu ki mbok gadekke. Der boten nih. Dah. Sekeng rawuhipun wonten dusun kepon dina? Nggih, Mas Gareng. Alhamdulillah kula boten matur nggih, kula pun terkenal saking cekel. Lah sombong men to, Rek. Ora kok ngono gareng iki har. Sawetawis sekeng siang
Sugeng hamil sani, suani pun kadang-kadang madu kalau campur sari ngambil atur. Sineguyung lumantar Ananda Sound System saking Ladan Suru Kecamatan Geyer Kabupaten Grobogan, Abah Salim dan Mas Nanang. Sineguyung kadang-kadang HR Multimedia Streaming. Sugeng siang mau pamer sobat dalam sakit hamil sani pagelaran kebiar campur sari madu koro. Salam budaya, salam sehat, salam al artis madu koro.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Kunjuk pangersanipun para sesepuh pinisepuh telasan para pepunden ingkang satuhu kula bekteni. Kunjuk pangersanipun para alim ulama para kiai santri ingkang senanding kitab suci wahyuni illahi robbi ingkang dados tepo tuladanipun para kawula dasih ingkang satuhu kula bekteni. Kunjuk pangersanipun para priantun priagung ingkang dados pamban pambatipun wasisanipun negari ingkang satuhu kula hormati. Boten kesupen kunjuk pangersanipun sedaya tamu undangan kakung mewah putri ingkang kula hormati. Ing kalundangan siang menika kula kapureh matur sakwetawis. Saderengipun matur monggo kita sareng-sareng raos bujo puji syukur wonten sanesipun dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat saha hidayah dumateng kita sedaya. Sehingga ing kaludangan siang menika kita saged rawuh ngrawuhi punapa ingkang dados undanganipun panjenenganipun Bapak Ruswanto saha Ibu. Kita saged rawuh kanti welujeng kanti boten wonten pambeng rubido setunggal penopo-penopo. Boten kesupen selawat dalasan salam katur junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng pitulungipun wiwit kita gesang wonten ing alam dunya menika langkung-langkung wonten ing akhirat. Para rawuh kakung putri ingkang kula hormati, ing kaludangan siang menika kula kumawantun ngadek miyak wonten ngarsa panjenengan sami mboten ateges kula ngirangi tata krama awit awrat sanget minangkani panyuwunipun panjenenganipun Bapak Ruswanto saha Ibu supados ing kaludangan siang menika kula ngaturaken penapa ingkang dados perlunipun. Para rawuh kakung putri ingkang kula hormati, dek rekolo sewau panjenenganipun Ibu Nuryati garwanipun Bapak Ruswanto nembe nandang sakit, ananging panjenenganipun Bapak Ruswanto sampun usahaaken Kang Ibu sampun kapto wonten pundi-pundi ananging dereng panggih tombo ingkang judu pramila panjenenganipun Bapak Ruswanto gadahi nandar utawi tukul ing manah utawi punadi. Kapan-kapan garwanipun saged saras kados kala waunipun saha saged anggadahi momongan malih. Panjenenganipun Bapak Ruswanto badhe ngruwat kang garwa dipun murwakala. Pramila ing wedal siang menika panjenenganipun Bapak Ruswanto sampun nglampahi punapa ingkang dados nadaripun. Inama amruhu idza arada sayian an yaqula lahu kun fayakun. Sepindah malih nadaripun Bapak Ruswanto ing wedal siang menika sampun luar saking kersane Allah. Rawe-rawe rantas malang-malang putung saking kersane pun Allah. Para rawuh kakung putri ingkang kula hormati, makaten anggenipun kula ngaturaken penapa ingkang dados hajatipun Bapak Ruswanto. Mbok bilih kula anggenipun ngaturaken kathah cacaewer atur kula. Kula pribadi nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah. Akhir salam taufik hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
Kanti hamas basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Pun adilipun Bapak Rusmanto Ibu Nuryati keluar, keluar, keluar saking kersane Gusti Allah. Thank you.
jenggot luar. Jangkrik, tayub, madu, koro, campur sari.
Jot Aisy, Didi Kempot, Idola Madukara.
rasa ning atiku matur nuwun tasih pun tansah kudu ketemu ra krasa setahun kowe
ngobe ngobe rasis. Lali janji nih imbang ana katresnanku sapa. Nggih, sampun katuran pripun iki Bapak tesih wonten pamundhutan nggih. Thank you.
kaya ngene rasane nongko kurang manis tambahi gula kaya ngene wong nandang pesta ya teh rindu wangi katon ning neta lair kira ijo gendeng irang-irang aku seneng sepedane sayang sithik rono birgone Allah.
Monggo bapak ingkang sampun nampi kartu pratandha beksa daya-daya sengkar saking palenggahan sumadhi wonten panggung langen campursari Madukara nuwun. Jare Mbak Yuyun suwak sebule. Oleh-oleh piyuh-piyuh
Suswanto kelakon nanggap ledek. Yeah.
campur tambah penopo malih bapak. Jamu-jamu katampen wonten oreng kon manis. Kakrang tayub kadipaten gerumukan bersemi. Suwanipun madu koro kampung sari. Ananda Sound System HR Multimedia. Terima kasih.
rengkong manis tulan yeah.
paripurna wonten jarik lurik. Lah niki sambil kemangi ngompan lanang kok marah-marah. Sorry ye, tetep bisa no kok ya. Sampun jarik lurik sampun saben dino mung ngalamun angen-angen marang ya gimana nek jaluk-jalukan dangdut opo toh opo no yo harapku are beban arangan patinane Mas Parjiki harma kok ora nang dringin gitu ya. Apunge susah hati lah akoni apunge
hang Eko ki guru-guru ati aku ra bisa halali hai buka Mbak Tias monggo. Parji karo mas-masmu beringin ki do mbaten kok. Lah mbaten pripun? Lah harmat tujune kok ora nang beringin. Diawang kan ngancem aku. Oh ngono. Ngancem pe di sawer apa pe di apaan? Dimendemi. Oh ya diangkrek, jangkrek. Monggo, monggo Mbak Tias. Monggo Kang Mas. Ela elo gotong royong ngambut gawe gundul gundul patul patul Hey!
Mas Parsi, gayeng batan. Sampun. Nak ngene. Sampun, Bos. Mas Parsi, Samsung, Samsung. Samsung nggih lho masa. Eh, Pak Parji. Iki marak wis DP-ne, nak kene digenepi to yang surane. Mosok kompak radut Samsung ya. Sorry ye. Kayak player meneh Samsung-ne kuwi apa kayak wis. Iya. Masuk. Mangka kan Mas. Mbak Eni sing balung niku nggih. Terima kasih.
panjenengan namanya Mas Tris. Oh, Mas Tris. Mas Tris itu saudaranya Mas Garing. Mas, oh saudaramu ya Mas Garing? Kan namanya Mas Tris. Mas Tris. Ini saudaranya Mas Garing. Giring. Gareng, gareng. Iya, iya. Ada tetan sajronenya. Ayo. Sayang yang aduh
ati mau rasane. Mas Gondes, pripun iki? Apa ini, Bos? Oh,
gawe kayune jati yen ta eling ati disambung mata aja gawe gelap Lali-lali nyanyi
Nurut
juga ikut goyang ya Bu ya. Ibu di depan juga ikut goyang loh Mas. Spesial yang punya temen. Thank you.
terus kau gantung. Karena Mas Garing belum selesai untuk ganti wajah, ini ada permintaan lagu yang punya anak lanang sama Lintang Asmoro, Mbak ini. Mana tuh Mas Garing, kamu tuh sudah selesai ini, sudah. Belum, ini dikasih anak lanang dulu. Kue-kue. Sepenuhnya dari Ananda Audio Mas Nanang gitu ya. Sing bagus diwe. Yang memaku ke
Solo, buka lagu di dengan tak.
Beliau itu nyonya Banteng. Unji, mata suan nge bu nge. Vokalis dari Nasib Daria Semara. Waalaikumsalam. Spesial untuk lagu Pacarku. Mas Bandeng. Yeah.
Ini tanpa terasa gini. Oke, bos.
luluhkan segenap jiwa. Ketika ku merayu, oh, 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 rindu bagai mana kau masih. Ketika ku Hai, bukan
dan negara sahabat alhamdulillah dari kami Madukara undur diri. Ucapan alhamdulillah irobilami Bapak Ruswanto Ibu Nuryati sukses sehat selalu amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun.